luar biasa. Wah, Dek Niken, makin sehat pokoknya gede. Niki luar biasa, Mang Anto. Menika wah kula niki wonten kabar. Apa? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki kathah sing komen. Kenapa? Mbak Niken tolong toh niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Dek Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Pi, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tau enak kok bukan entek. Ini lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, apa? Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Tak warai. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampe ngono. Madi Prono ya. Heeh, engko. Tak celuk Mas Ardi ya. Madi Prono engko surprise. Madi Prono. Aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wis tulek kena Wis to. Walah. Ndak Pak. Wis. Kok ora iso ndelok Pak aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Nggih. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Kan cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Saestu lho sampean. Aku gayane ndelik ya. Celana dah. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dek Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Abdi. Selamat malam. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi Alhamdulillah. sore kan sudah mendem gitu. Apa iki Ardi kok aja tak telak. Oh, tak no. Ayo, sempat musik. Ayo. Ya. Ayo apa? Monggo Mas Ardi. Kene lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek ngertos cah nom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Apa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Saja kalau aku kepengen kayak biyen-biyen pas aku tahu dia pacar ngeten-ngeten iki, ya Allah. Kamu kembar iki? Kembar ya? Kembar iki. Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh, Pak. Niki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dulinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa ya? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Iki sing gol motor. Hah. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nih kan salah tingkah kan. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Ini lho, Derek karo motor. ini tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, ini lho yuk. Sampean malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kadane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini kok Biasanya kan malu-malu kucing. Heeh. Aku malu-malu asu. Lho, kok asu malu-malune wong cak elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tekan Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duit karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya, Pra. Lanjut, serang cuk, kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Men. Oh, ngajarono, Mas. Kalau orang duwe komendelan orang duwe wanen. Bocah ngono. Ini wis kersane sampean gak wedi, ibaratnya aku ki Niken sih. Ya, contoh sih, contoh. Ini kan jelas. Dimene Langsung lah nek wonge kok. wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak terus sampean
Gak usah omong sih, wong wedok iki kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampeyan kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampeyan tak waring ngono. Iya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku aja ngono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus ngono ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntilanak malam anak kuntilanak. Lah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi kringete ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo bojoku. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok mbok rempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana lama tidak jumpa? Ngono lho, nek Lama. ngajari. Wis suwe ora ketemu lho. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok sang Sampeyan ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono cae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. Sebuah Lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul bacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Mas Ardi. Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakul pentral kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang ini satsuma loh, merupakan Mas, ya. salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras kene cake. Iya iya, aku ya podo nasibe ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu di sing sabar yo di digladuke yo di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo. Ayo nek ngomong. Masa ora takon-takonan wis suwe ora ketemu. Tak wis cukup di WA saja. Kok beda aja. Alah Tapi kok di Ya. Bujane sih mawon. ujar sih. Duh, dan. Yo. sing lanang kringete sak jagung, Bro. Duh, sang mustika ningas moro son kayung yan mrikatika yen jamata ngalilang ana bakal tak pundhut krama. Iya, Men. Ya, Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo Kawan ngene bayi iki ngene tipeku sing kalem ngene. Sing kalem ngene iki. Kaya aku. Aku kalem. Menengan. Ya aku ki kalem lho. Aku menengah. Alah. Asline Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Ardi ada kemiripan. Padha-padha wedi karo bojone temen. Ya, coba ngomong sing yo. Yo. Selamat malam Bapak dan luar biasa. Terima kasih. Manganmu lho,
terus-terusan dulu senadyan takkan andamu nanging wis makeng kalbu babar pacar pindho saka pineper.
justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Kurang ngerti kahanane Lugu. Doan lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sok, ayo kok sok. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Pelok Mas, pelok. Biyon iki biyon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sik. Dicukur. Cukur e. Kok dikucur? Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Kataku saka kareng gandeng. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sambil korek Kosokan watu Kali. Lanjut no Mas. Sabar, Dik. Aku tak dhewe lho iki, Nggo. Aku yang melok gemes. Aku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha suwenen ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah aku lho keri. bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, Sabar. sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Nemen to. Pelit banget tikungan. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nomor ndase kuwedi iki piye to. Lah kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak tim jauh. Kisbek. Lanjut, Pak. Ya, ini ada panggilan dari Niken Sarindri juga di Oh, Jek. Nah, boten kentur niku saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo, Jawa Timur. Tribuana Dewi Mawangsari. Insya Allah ke September badhe nimbali kula Sakoto. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisa mung nyawang apa yang lagu. Enten no. Enten bisa nemong nyawa. Ya. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggane ya belah iso. Disambung liwat telepon iso. Makanya telepon doken. Ning benjing mawon misalnya telepon. Begini konten panggung itu sakit ngomong telepon. Nggih no. Wancine makarya lah teng inggil panggung ngeten niku. Di kancani ya, di kan ya. Napa niki tak lagune? Bisa dipunyawak. Gak iso aku lagune wi. Oh ya. Diganti ae kuncung. Kuncung. Sing tinggi. Cilianku rambutku dicukur kuncung.